pandang. Yes, yes, yes. Anterjat, coy. Mas no, kayak anterjat. Anterjat. Sing jadi putune uladot. Iya, sing nyokot tukang kendang. Iya, bakal sing arepan. Ya wayang mana ini nganya mas ya? Oh, kayak wayang Arjuna. Ye, yeah, kurang cilik Arjuna mah. Kayak Bratasena. Kurang gede. Abimanyu. Kok gede? Di, aku wayang apa ya pantesnya? Wayang Togo. Yeah. Yes, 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 yes. Sudah siap wah. Togo, cai. Asik ya Togo. Asik-asik dah sira. Iku duluri ta tutu ning guri gunungan. Tangor ningani ya ya, Mas. Wes sing lamune mah kaya Arjuna, aja kaya wayang Marianda. Oh, ning kendaraan bae yu ya. Kendaraan bae. Oh, lamun sing guri. Lamun sing guri kaya kendaraan apa ya? Kendaraan mobil Avanza. Mobil sekretaris. Mobil bos aneka tunggal. Nok Adepi Ayu. Oh, Bapak Haji Gustono mobil. Sing ari ditumpaki. Bel, bel, bel. Yes, yes, yes. Avanza toy. Jadi tingali. Bakal singiringan. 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 Ah, ya mobil mana ya Mas Noya ninganan. Mobil apa kono ya? Mobil LP DDP ya. Oh, bos muda aneka tunggal. Oh. Sing gawa dalang. Sing tukang gawa di panjang. Iya. Sing lampu mati. Sing hari makate ado dabare mati. Iya. Yeah. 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 LP coy. Ah, cah coy bae. Ah. Nah. Bakal singguri kayak Avanza. Ya. Bakal singiringan kayak mobil LP DDP ya. LP DDP ya. Bakal singarepan kan. Si, ya mobil mana ini kanan? Ah, mobil bis pariwisata. Bis pariwisata? Iya. Beli kamot yang dalannya gak kurang. Kegeden ya. Kegeden. Oh, mobil truk sih masih anyar. Ye, truk menggawe pakai angel atau kurung gesik. Kuno ya? Iya. Jadi pantasnya mobil apa ya? Lamun mobil. Mobil ambulan. Ini. Ayo kok nyangkol beli? Maksud beli aja mene-mene. Dua gelang mas jera nyangkol bisa ninggelung. Mana ambulan mau jutakan di kampung? Mana di kampung mau jutakan? Mau jutakan jira setangku. Pusing lama di bocah cilik kerpangku. Tiga saka satria. Salam bangkuneku. Salam madepeku. Ya kau madepe. Nah. Hari apa apaku? Di tengeling sampeanku ya. Kegila-gilaan yang ngurip. Manusia macam apa sih sampeanku? Mana yuk? Nangis sih digawe apa sih sampeanku? Sih digawe aku? Apa kini sih digawe pakai model kayak kini? Cacakan bekatul. Di. Jodoh gampan bebek setan lu. Umbangan ayo. Cacakan bekatul terus diberatakan kalau kagumpan lele. Oh. Cek gila-gila teman sampeanku udah di wong lanang. Sing rosa sih yuk. Kau sih kagok hadiran dia serah nyocok kukune. Manusia ada teman antara bayaran nih. Kegila-gila. Kanik sawong wadonku, langka bosan-bosan ni, ngeling. Ya ampun, getung teman kedung, teman dua laki ya. Langka bawa rasa ni. Cirai diga, kalau si nangis tu setan tu. Entah semendi. Kalau siapa makate ku, orang balik-balik ku. Pegel kita kinunggu nih sampean ko kalau disewati nangis setan siraki sengit sama ceroh siraki ini gua kelakang harga gak ceroh koga muntap siraki nokia sendal gak kari sedikit maning ku ugel sendal tak sing guri-guri sing empang-empang ngedeki empan lele ngedeki ndok siraki ha sampean kok mendelik-mendelik ning kita kok ha direken kita ne kumpok papan ne apa ha direken kita ne ku sedulure apa ha iki cocot ki sugi banyu ora elok diinom iki sugi segar elok dipangan ari turu mungkur bae ari turu ku yang temenan ku ae siraki kadiran saking ganteng ya ta sirane wah saking ringi-ringi ya masira kok ayo nah ayo tas mendik kalau siapa makat ya ha mampir nih indik mampir nih isem anak silaku isem mampir di warung pedesan ya ayo orang karena kalau aim kaya
yakin kini rombongannya kini. Ayo ngomong, ngomong. Kita si suaranya raka gak ngomong baik. Sila si suaranya masih kepok beli ngomong-ngomong. Oh. Kagak dibasuh tangannya yuk, yuk dibasuh tangannya kagak. Dibasuh karo apa kan? Karo bensin. Dia ndak kerabi ya setan. Ngucaki. Aja ning ngono nang, mah. Ngendi? Ana kan ning pang lele kah. Siraki wong wadon nok. Wong wadon ki aja nguntap-nguntap temen wong lanang ya. Tergantung wong lanange. Mulane sing aran wong wadon aja lokan dimimiti. Sing aran wong wadon aja lokan diawiti. Ayo nang. Siraki lagi apa sih? Ah. Mengkel. Bukal. Sapa nafsu ora wong ora? Ndeleng laki mangkat-mangkat benggal dina. Balik esok mangkat sore. Mangkat sore balik esok terus mandi. Ini kopi ledot ya. Rongokaken mulane rongokaken. Nok. Kapa bener sila dari wong wadon supaya wong lanang aja sering lunga-lunga. Aja meneng bae mulane gasirane ku nok. Aja meneng bae priwen. Kapa bengi kuncang belajar menggawe sing akeh wane supaya wong lanange betani ngomah. Yo kaya amplop bayaran. Mama Arno, kaya surat tak sing Arab Saudi ya. Aduh kesuwun kini makane gede delang bakat jerone ana sini ya. Iya. Tok dideleng dingin. Wana. Anak. Anak kertasnya mani. Anak kertas cilik beli. Anak kertas cilik. Delang kertas cilik. Aja kertas cilik makan kok kita. Laka aku anak ni. Dingin baca dingin mak. Mak gegem-gegem. Oh iya beli dari Pajengan Warasipan jaluk lagu nih bakal beli kopi lendot Melayu Melayu itu trailing iya baik Melayu Melayu baik enok kurang sepira sih ha saprut dan kang dari laki nira selalu apa kang den pengeni kelawan awakmu kang mas tek cumboni kang mas tek turuti masih kurang sepirane kita sing dadi laki lawan sira. Kon ku sampean ku bener ngomong kaya konon ku. Ae buktine gelang tak nggo kening sira. Di njaluk kalung tak toko kaken kalung saking apane? Saking eman-emane kita wong lanang lawan sira kang dadi keluarga. Kang Mas terus terang isung rasa kaken kecewa. Karena apa? Keceluk muluk kelentaran tetangga negara ya. Bahwasannya Dewi Tananasari Indonesia sandingan duduk wong sembarangan bener anaknya wong agung ya. Anaknya wong Cirebon maka sing arane pemimpin tentunya akeni segala-gala akeni kelebihane iya iya tentunya ya. Dukuni segala kepengen sampai kami nakal dari anaknya masih kurang sepira maning sisirane pengen apa maning no kan Kang Mas iya kulaku bosen digawe menang bayi ini ngomah bosen sampean ke pengangguran langkah pegawaian nih singarane memangan singarane berbelanjanya gerakan wong tua cak belajar mandiri sampean kok kurang sepirane sih nok Kang Mas Saprudin ki jare dewek Mas senajana keturunan jeng Rama Sultan Panembahan Ratu mau membuktiakan jen bahwasane aku ki anaknya jeng Rama pengen urip mandiri berdikari di atas kaki sendiri kakak ki kerja kanggo nyukupi kebutuhan rumah tangga kelawan sira sinta kepengen ini kula Kang Mas sebagai seorang pejabat ke dia pegawai apakah sampai memenang bani umang galdina saban bengi oh dari sira ki nuntut konon gak sing dari tuntutan batinnya kula mangkonon Kang Mas pengen kebahagiaan dan kemewahan supaya dihargai kelawan masyarakat konon isin dipoyaki kelawan tangga batur kanggo apa dua laki wong sugi uripe lara baik uripe blenak baik kula mah isin mulane bakal sampean ora sanggup kanggo nyumpon apa sih ndak dikepenginane kula wis kin mamang kenen baik apa wis seluruh ganti baik kula mah oh aja ditukahkan mangsa enak karo rumah tangga dadi sira ku wis pengen marian matur kula mah cuma nuruti wong tua kawin karo sampean ku dadi sira ku wis pengen pegat pisah iya wis no. Wong wadon pemali kanggo ucapaken ngomong pegat pisah ah ya wong maningan pantangan bagi wong lanang apa wong wadon wis njaluk pegat pisah wong lanange meneng bae berarti kuwi dudu wong lanang no oh nantang sampean tak pegat beli wurung ya wis ayo nanti bapak lebene bisa aja ngembuang-buang waktu kulama bosen meneng karo sampean ayo kapa sira garap njaluk pegat mangkat mang pom bensin yuk korban apa yang ngoleh tilep beli aku nih wong jublang ku
kalbe genai ini pom bensin apa? Sing berhenti pegatan kah? Di tengeling di. Ini pom bensin makanan mas dulu genai bang pegatan. Hari kan ini pom bensin genai apa? Dahkan mana genai bensin? Kau bakar rayu sampean ko. Habisan murup. Hari kuan lebih genai ini nanti. Lebih yang mana genai ini kau atau nih umai? Oh nih aku gak. Aku gak. Di goblok payah. Iya sih dah. Di tengeling. Uskah kita mah. Ayo nanti bawa lebih. Garap apa kau harus pegatan kita ayo ayo nanti mangkat jalannya nanti ayo mendi ngecek teman sirah ya yes, sirah puas sirah kabran iku lebih nih yes, sirah kabran ada pada mendi mah silakan ramah paman sing wadone narik narik tangannya sing lanang yang gede gede tangannya sing wadon kini ada pada mendi sirah wong loro karso magi namun sampai pengen meruk kula pun digerak-gerak di kamar seperti ini gua harus dipegat cerah sama paman aduh biang, aduh apa? Harus dipegat, harus digawa mana yang ngomong bapak lebih gampang temen ngomong pegat kok bocah kuan ku sing rainnya monyong aduh Sepudin. Iya paman waduh, waduh, waduh kurang ajar biga anong-anong, jadi kita harus dipegat paman kurang ajar temen sirah kurang ajar biga ayo ajar, puas ajar kena diosok paman cok kok bisa nyandangi sirah direwangi ku nih ayo nak kotak nang truk, setan dulu bayangan tangga batu lah kasih ngakur pada sakit kabeh iya duruk bisa nyandangnya duruk bisa ngempani sirah padu lara paman maka beli maka tutul lanang sirah wah itu barang barang pucokin bayi ayo dong ayo dong ayo dong sirah kaya wis ngerasa kena gelang sirah kaya wis ngerasa kena kalung sirah aduh ya dendahin-dahkan bayi memblenger ndak sek mulanya sing nurut siraku tapi mantukku aja sekarang pedewek baik pedewek baik paman kinki sandiwara duduk wayang duduk organ lah toli priwen kapan sandiwara mah kapan getok uang ku bodoh-bodohan baik bodohan aja temenan kita yang blenger sing digebukane ayo blenger sirane yang blenger bagian karo botol aku wagang lah kutunya priwen ya kapan uang getok ku mah kapan yang sandiwara ku mau dulon-lonan nganggo perasaan supaya sing digebuke ku aja kelaran buka nganggo perasaan pikir emang apa ngedok ku ana perasaane tembang mengkel maka begal langkah Kang Mas ai supaya sing digebuke aja sampai laran dase ku sing nganggo perasaan pilih si contoh ku lara beli beli ya iya kapan gebuke nganggo perasaan mah ora lara iya Mas ya iya sirane sing digebuk ora blenger beli kekekekekekeke ku iya iya mas lara beli beli nih ya iya ini lo nganggo perasaan sih mudu nganggo perasaan iya nih barang pamane sira kebuki iya, temen kene jok hei lara beli cang ya iya ayo sira arep bales barang emas sira sengit be bales angel ora ya aja nyiksa ning wong tua mantak enggak wong tua mah tak tok lawang ngarep lawang gori sampai gendela muter tak peluki lah kasih semaur semaur eh sirane pada patin toncel one ning kene iya iya wis aja sewot paman ah mangkat wong tua taklon kula kula lagi nafsu paman ku sih mangkat-mangkat beda dunggulati pula ku sampai separan-paran kulaniku ncal jare sampean bener beli ponakan sampean ku paman priwen ana masalah apa ncal kini masalah apa paman iya wong wadon kula tanana sari nuntut kebahagiaan ning alam dunya paman nuntut iya nuntut kemewahan maring kula kang dadi lakine paman hey. Rutin kula dalem hari wong wadon nuntut iya napakah sing laki mah wajar iya kewajiban sira sing dadi wong lanang kudu bisa ngempani nyandangi ning keluarga bener lamun sira beli bisa ngempani beli bisa nyandang wis aja duri abi maning wis dhewekan be uripe sira loh paman bukankah kula senajana keturunan jeneng Rama Sultan Panembahan Ratu tapi kula kan paman ora selalu mengharapkan saking Kanjeng Rama paman ya aja belajar mandiri dadi wongku iya tapi keluargane kula tanana sari boten nrimakaken kawan apa sing dadi pemberiane kula sing dadi lakine paman wah sira maning dadi wong wadonku ora bersyukur kuno paman belajar mensyukuri rezekine wong lanang kuwon maning ning akehe ning cilike ganok kudu bersyukur ya wong lanang usaha siran ning omah dedonga supaya kerjane lancar
supaya gede miliki akeh rejeki ini dari oli bayaran memang sedih nani wong sejena angger ning sirasim dadi keluarga. Oh berarti kulaku salah ya paman. Lu ya salah aja nutugi wang wak kepanasan wajib laku usaha jemur lanangnya abrat ebrat bayangin pom bensin abrat ebrat? Iya kuno paman. Waduh beli bener kuno siraku abrat ebrat di kaki tanda kewong kene umay kita matosin pom bensin je umah kuno paman aja dianggo setamplat iya umah kosong baik rejeki harapan teka wonge langka ya wis balik maning untung singgawa rejeki pamane dewek terbalik maning gak terlati. Oh dari paman mulai tikula wong lorok ya gak rejeki ya arep gak rejeki gini dok rejeki apa sih kuno paman gak yang puncang takunana gak rejeki apa dodok dodok sampeannya kan mas dodok paman dodok laman wong sing terbalik maning temen-temen gak gak rejeki ning wong ku iya ya paman dari paman ku ada sing jorogan tekaning kene ku sengaja nih gulati ku arep ngupai rejeki konon paman arep ngupai rejeki gedean ning sira wong loro rejeki apa lapangan kerja ta paman lapangan kerja ya iya wong jaman sekin masih digulati ku lapangan kerja lapangan kerja laki nira belisin kok on kunjali watu ikane ku ah ya mau lama apa bayi ya kang mas anakan sultan ku ya arep anakan sultan anakan presiden kin mengginin iya prepun paman rama paman kiara pantakun yang sira wong lorok pada merungu kabar belisi bariga ha? Kabar pun apa sih paman anak tak gempa bumi tak paman yeh tutup gempa bumi pokatan bencana banjiran ora harapun kabar apa eh ning cerpon gis geger kini geger geger pada pasang umbul-umbul bendera saban lurung saban perapatan rame ning kana oh jadi paman kontes ning cerpon lah aduh pripun kabar rama mertua rama paman hari rama mertuani rama yanune mah dibilang sehat ya ora sehat iya diarani sakit yang jentul bahaya mangani doyan maksudnya rama paman pripun eh menggenen ya ngupai kabar soten rama kinok tas ngadepi sidang gini sidang rapat akbar rapat gedeane para wali oh udah di Cirebon ku ana rapat ana rapat rapat apa itu hari ya, rama paman kan wong dalem manjingnya keluar ini lah res tadi wong durung mancing harus mancing dingin ya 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 melangi kisip di ketuban genah melang ketinggalan ya paman ketinggalan rapate hamsen beruh sing awal sampai akhir apa misi yang para wali sing dirunding akan mangko bangga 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 tadi rama paman kincentul baik ning sor korsie papa nira rama sultan barangan ukunang sing arep dirapatakanku masalah kepemimpinan Kesultanan Cirebon. Oh maksudnya pemerintahan Cirebon garap anak akan perubahan dong? Lah mengkonon. Ya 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 terus paman terus paman terus. Cirebon perlu dianak kena peremajaan. Mengingat lan menimbang faktor usia bapakmu saiki kiwis doyok ya. Ibarat sang yang mau condong nih penawat kulon penawat kulon terus karus semurupe baik deleng-delengan ya wis kotok ora jelas tenaga lunga ya wis taglak toglok iya tangannya beli atuh-atuh ngepeki boyok harapan priwet mimpin rakyat lamun dumbar akan baik mengkonon cilaka akhirin bener-bener paman keputusan para wali lewat musyawarah perlu diperemajakan lah sewisi ngomong anak usulan diperemajakan iya waduh ramah paman ke bayangannya wis tekan dureng mega berag ya paman ya wis pasti berag lah kamani siapa paman ya toli tuni baik tahta kesultanan kang anak ning Cirebon lu mengser jeng ramah sultan bakal teka ning anake ya iya loh terutama kan kula Saprudin ya iya Saprudin anake jeng ramah sultan panembahan ratu Ramah ya. Kidur mudun bayangan ke masih dhuwur mega. Masih dhuwur mega. Masih dhuwur mega. Ya ya terus terus aja kira mudun paman aja iya, mudun aja. Mudune kos kalian. Terus sira bakal diangkat dadi sultan ning Cirebon. Ya. Ponakan kita sing wadon bakal dadi ratu sultan. Ratune sultan. Lah tinggal pikir-pikir sing dadi mantu anak elinge beli karo paman mertua. Aja khawatir paman. Iya jam priwen. Lamun kula dadi sultan ning Cirebon. Iya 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 iya. Mune ratune sultan. Sampai uga bakal tekangkat paman. Dadi apa kudu nang? Kartu angkat dadi kemit pejaratan. Kemit. Iya.
aja kemit rendah teman. Aja gila-gila teman Kang Mas, masa mantan udah di raja, mertuanya tadi kemit mah. Nok, wong ayu, wong luru rezekiku aja sing gede dingin, sing cilik dingin. Iya sih bener anone mah. Paman, iya. Senajana sampean dadi kemit pejaratan, iya nak. Ake barokahe paman. Enake lebandi wong dadi kemit kunang. Enake kapan sore Jumat? Ah. Sore Jumat kan ake wong pada kirim doa. Iya. Ning makam, ning pejaratan. Ya ora paman. Iya. Ake wong upai sedekah. Ku sampean goleh rezekine sing kono paman. Oh, dadi bakal sore Jumat ake wong pada syukuran. Nah, kok kapak liwonan ake wong pada gawani pekakak ayam. Pekakak ayam. Kapak ana unjungan rame-rame ake wong gawani tumpeng. Ku rezekine sampean paman. Goleh rama paman waret mangan pekakak ayam. Iya. Goleh balungan dikumpulkan kanggo sirah. Masa sampean bare apa-apa kok. Nang mantu. Embuya ari masalah mangan bekakak ayam memang. Bakal sore Jumat kan ada wong kirim donga. Bener. Watire ki. Wong kirim donga turu ning kono. Iya. Kalempon oleh petunjuk. Iya. Kone metu si kuburan. Lambine putih. Putih. Celanane putih. Putih. Ana contonge. So. Kone kurang apa-apaan keplayu maning nongol si kuburan. Angger bae sampean bare apa-apa kok. Aduh nang. Gawa seneng gawa mengkel rama mertua meneki iya sawise rama paman menang ning seduring mega bayangane arep melosot iya alon-alon tempong rungu mungkese paman bisa waya-waya priwet si paman sebab apa ketentuan bapakmu nentu kena sing dadi pengganti jatuh iki blining sira nang Syafruddin loh dudu ning kula paman. Maksudnya paman kepripun-pripun kono paman? Sing berhak nerima mandat ganti kelungguane bapane Syafruddin. Iya. Sing aran Raden Wiranata bocah sambeng anake tambak bahaya. Sih. Sing kanggo calon. Sing bakal dinobatakan dadi pemimpin ganti rama mertua. Dudu Kang Mas. Duduk Kang Mas Syafruddin itu. Tuh anaknya tambak baya sing sambeng sing aran Wiranata. Kedingin gak paman? Ini Wiranata bocah sambengnya kok apa kaitannya kono? Ada hubungan apa? Ada hubungan apa kelawan Kanjeng Rama mertua kok paman? Wong saya jendulalin. Ku? Diserai mandat paring Kanjeng Rama iku paman. Elingaken, sadaraken bukatan orang sadar orang kelingan. Sampai aku benernya maja meneng bahaya nih ke anakku paman. Ya priwet kompli mengkelek ngarep-ngarep ya ketipan wulan. Anggur-anggur ada kerugian gunung yang mengkel ramah kinang ya. Barang aku bisa diroba beli je paman. Keputusannya pemimpin wis niba liri barat iya. Itu ya wis nempel neng siti buntala pantang ditilat. Jadi tadi ramah paman ki ngomong beli iya meneng bayar nafsu beli metuk melosot sing barisan sidang melayu ngitar baik nemoni sirah wong lorok ning umah lakanan ini ki mengkel kanane ramah paman ki wah rosita kita ini jadi ratu nih arane gak Kang Mas paman bibi nang wong ayu tanana sari non mas batin lan perasaan aku Syafruddin laksana tersayat cembilu paman aduh kaya tertusuk-tusuk jantung kula paman aduh blenak, paman ya. Blenak paman sira sing dadi anake blenak ya kita si wong sejen bae melu blenak aja menang bae Kang Mas ya. Luru dukun sing mandi luru pendeta luru apa ika sementing sampean bisa jadi raja Kang Mas paman iya lamun kula ora bisa jadi sultan ananing Cirebon Cirebon gartak metakan bom nok aja nganggo kekerasan aja nganggo perbuatan tindakan sing radikal nang Syafruddin maksudnya sampean paman kaya-kayanya sama bapak niraki ya peteng delangan ketutup ya kehilangan pikir orangnya dari yang Cirebon iki dudu pemerintah demokrasi bener paman sing perlu dipilih genang masyarakat tapi bakal ke sultan yang Cirebon pemerintah silsilah turun temurun kan sejenya karo pemimpin negara itu dipilih genang rakyat sedangkan keturunan Kanjeng Rama cuma Kang Mas Syafruddin iya aja-aja wong ayu
aja-aja paman Bibin. Rama ana sing ngojok-ojoki paman bu, aja-aja mengkonan kono paman aja-aja Rama ana sing nyuntik-nyuntik lawan omongan paman maksud bu. Sira ana pihak ketiga ana pihak ketiga sipi seneng ning sira ya. Ana musuh ning sejroning selimut manusia apa nature nang iya. Sebrutin bagus dibagusi maning iya. Nakal dinakali maning iya. Aja diarani kia geng kipas lamun ora bisa bangkrutakan apa cinta di rencana bapakmu oh jadi sampean pengen merubah situasi perencanaan Cirebon garap ngenakakan regenerasi iya sengaja Cirebon ngetegawe permainan sintir iya sing bisa ngolange bakal temu ning apa sih paman iya apakah bener sampean mendukung kula paman wah lamun sira dikawin karo podoan kita mah blarpan mendukung pedingin paman aja sembarangan sampean kok pemerintahan Cirebon ku kekuatannya digede aku para prajurit hari sampean madride kekuatan macam apa paman nok tananasari wagen Cirebon kekuatannya gede kadang pinangiran para elang jumlah pirang-pirang tanpa wilangan tapi Rama paman lawas mengabdikan diri ing Cirebon ngawruh seluk beluk kelemahan lan weruh ning watek-watek ing kabeh para wali konon ya paman atau gak pujari kono bae kana konon ya pujari wong ning ngarep tapi kelawan cara apa iku paman beli weruh ya urusan ing Rama paman aja diarani kiageng kipas Rama paman wis ngubungi wong badegan jawara wong brutalan wong nakalan iya wong sing sentigi rombonganing Rama paman sing dermayu kaloran wong ciborak iya wong sing nagrak sing totoran iya kabe mendukung ning kiagam kipas apapun ya tujuan kipas pasti dibela masawurung syukur ya ini gane mengkonon paman eling-eling anane wong tua ngerti nih kesusahannya sih dari anak ya bener Wong Ayu cuman mengkene nang siap rutin ya paman iki paman ini kene sampai mengonclong baik Rama paman ngepesen yang sirah wong loroku apa pesennya paman jajang isi-isirakan Rama paman sirah karo soma tukar seturutin jalan embu tukar embu apa tulung menenganing umah pisan tangga beli weruh kadang-kadang kegawani emosi paman mulan aja gampang tukar saja butuh emosi baik gampang sama oleh sirah tanah nasari butuh bersyukuran menyadari bagian laki nira blesak di delenge iya kunku laki nira iya laki wajib disembah aja khawatir paman ngebakti iya kalau masuk alenggal bengi gak siap sedia bakal jarap turun bareng karo kang Mas Syafruddin kalau mandadak tuku gambar Aliando tuku gambar Betran tak gunting nih lebarainnya iya tak teplokakan lebarainnya geplok aduh laki ini kita kayak Aliando sing penting sudah jadi ya pasangan sing sakinah mawaddah lan warohmah gawe contoh ning tangga batur lan lingkungan setempat iya paman. Rama paman jaluk doa restu ning sira sing dadi ala keponakan doakan semoga sukses iya semoga berhasil assalamualaikum waalaikumsalam tiga kari anang ya hati-hati ya paman sing hasil-hasil awas paman aja mampir-mampir paman kaya jingking belakunya miring eling-eling anak wong tua sayang riwen kak mas burung kakan omongannya paman ira ya bubayani anak wong kedaka wong kediki apa sih cilik witnya gede woy hadir aja sembarangan model kayak kini-kini kak mas Wong Ayu walaupun lakimu Syafruddin durung dari sultan ananing Cirebon iya tapi kesempatan wisana di ngadepan mata konon ya kak mas rasa bunga rasa bangga dua ini paman paman seliramu paman kiagang kipas setitik ini harapan seolah-olah dia kaul nih batin ikula kaya-kaya kaul-kaul lah ya nok ya iya kang mas lamun mengkoka kang mas dari sultan kia kaya-kaya gede gunung konon ya orang nyusul gede bunga hati nesun orang nusul ya nok ya iya cang kang mas kalau kupain si seneng nih sampean kak loh keningin bari diulangi anu kemah ngomongannya iya bari ngormati mas penganten iya pengantennya kidurung dongol-dongol ya nok ya cerok dihormati si rombongannya pajengan gini mas dibaca siapa nok dari rombongannya pajengan warasipan jaluk lagunya kopi lendot atau deman melayu-melayu ugar ketinggalkan ke mama Arnold takana iya mama Arnold tiga pembeda di siji terserah sampean kak mas nok
Kakang ki duwe sedulur ning kene ki. Siapa, Cek? Kang Dobleh. Kang Dobleh. Dobleh. Dobleh dalang kah? Iya. Bocah sing rambutnya dawa kan, Nok. Rombongane Dewi Chandra kah? Iya. Ika tukang kecrek-krek yang bengen siapa kan aku dingin ora kelingan. Iya, sing kelingan-kelingan bae kelingan ya, Kang. Hah? Oh iya Kang Maman. Kang Maman. Wong sing ganteng dhewek. Iya, Kang. Wong sing Kang paling eman dhewek. Heeh. Eman segala-galane Kang Maman. Iya. Iya. Ayo, Kanggo Mas Pengantin. Aja sampai dadi randa bayan nok ya. Amun ya wis apa muni nek Kang Mas. Kanggo sapa Kanggo Kang Arnol? Kanggo Mamai Arnol. Kanggo para panjenengan warasipan warasipan. Iya. Buka kanggo pengantin lanang lan pengantin wadon. Pengantin lanang, pengantin wadon. Kanggo masyarakat Jumbleng kabeh baik. Kang Maman, iya, Mas Doble, Mamai Arnol, Mamai Arnol. Kanggo sing lagi ngintip. Cari lagi nih anak randa andaran. Ningin tije mas. Cari nih ayu lagi dadi rebutan. Iya, dek sawang sawang bener randa ne mama. Ayu beli ya. Ayu noh rapi nih marok. Kangga Kang Maman. Siapa bener? Ayu si ayu, ayu gak nyok tiger dewe. Kangga mimine santi wong lono. Si prigel, prigel gak mantane reyang. Dek pegat soten kenang beli demen reyang. Ngalah. Hai kangga yayu Witri sing paling sayang. Nok Witri sing paling bayet dewe. Kangga warasipan Mas Panten, Yayu Panten. Obat. Kanggo Yayu Tilah, wong sing langsing.